Bruh. Istirahat Don. Iya, Pak. Mangan sing akeh. Ben lemu awakmu kuru. Jadi manganku ya akeh. Heh? Akeh. Iya. Kok panggil cilik? Bare pengeluaranku ya akeh, Pak. Wah, napa ana bojo urung duwe sing mesti jomblo kuwi ya. Lah ngisin pengeluaran ya ini. Wis Don, gak usah bahas tae, mangan bareng bahas tae. Bahas-bahas sing penak apa wedokan apa ngono. Wes Pak, gak usah bahas wedokan, wedokan aku gelek dikejar. Kowe lunga pas aku sayangi tanpa pamit kowe ngatur ngono wae. Bruh. Temen gabung kancane dalan. Kualat ya. Kan, cewek. Seleksi ya? Gelem gak wae ngono. Lah aku yo gelem to. Lah kowe? Belum. Lah kowe gelem gak ngono kae, Don? Gak. Wah, gak normal wae. Lah apa gak gelem? Gak maksudnya gak mungkin Pak ada gelem karo aku iki.